Sarju ana kiwa tengening Kabupaten Pemalang tinemu bocah wadon. Sedulur. Ya. Jeneng aku ngambui kelawan kowe ora. Wong aku kepengin srawung kelawan siram. Soparanmu endi papan dulu. Ya disrawungake wae. Aku mundur. Mogorek. Gak pernah opo kelawan bupati saka ing Pemalang. Aku sekadang. Sekadanging bupati saka ing Pemalang. Pancen dari sira Bor-borotno diwanet. Aku klebu menggong saka ing Kasultanan Utara. Surontani sing dadi aran. Surontani Kasultanan Utara. Iya. Surontani. Nyedayane Kadipaten Pemalang apa, Kak? Bor-borotno nggonku cedhak ana ing Kabupaten Pemalang. Kang sepisan aku nampa dawuh parangersane Kanjeng Sultan ana ing Mataram. Kang supayane cilik ngendhekake kawan tumindake Bupati Pemalang. Cinta ora gelem bakal tak rangkang suwake ana ing Kasultanan. Aja gampang ngucap ayo aturan kamas iki. Yen to pancen kowe bisa akeh dadi pepalang. Yen ngono kuwi sing dadi senopati aku lak iso. Ora bakal selani akeh dadi pepalang. Bor-bor Apa? nek pancen kowe kena tak emah. Aja kok bacetake. Bali ana ing Pemalang. Aku munggah ana ing Kabupaten. Yen to pancen wong sang Kasultanan Utara bayane Kadipaten Pemalang. Nek aku sing dadi pepalang. Oh, setan panjenengan iki. Woi. Nyuwun sewu. Aku teko rata. Undang teko. Oh, abu kowe karepmu piye? Teko ning papan kene ta ya? Urbaretno. Retno Sari. Mongko kowe tak utus pangmapen ana ing jroning Pake Sarjo. Lah kok ke malah teko papan kene? Retno Sari. Apa karep sampeyan? Nyuwun sewu saderengipun Kang Mas. Kula ngantos dumugi sumusta dhateng panjenengan. Samenika wonten wigati Kang Mas. Loh, ana wigati kok malah kowe wangta-wangtange ta ya. Aja kaya ngono. Dur apa sing dadi wigatine? Adikku sing tak tresnani. Samenika Kang Mbok Purbaretna maju wonten peperangan wonten Mataram Kang Mas. Bojoku madeg yuda dadi senopati. Tenang kuwi. Retno Sari, Samenika leres kowe ora ngapusi karo pun Kakang. boten Kang Mas. Purbaretna, entene pun Kakang Purbaretna.
tasilian kula. Katone kaponco ing bebaya jroning kowe ngadepi kridaning musuh. Apa bener kaya ngono? Sedaya menika leres. Nanging bapa kula menika rumangsa lesi. Perkarane Kula ngadepi Senopati saking Kabupaten Pemalang ingkang paring as Purbaretna Senopati Pak. dadi kengkelungguhan iki madeg sulanging driya kinarya Senopati Malang kuwi wanita Menika leres. najan to kuwi wanita nek pancen kuwi mungsuh kudu kok singkirake gene apa kowe lengser. Kenging napa boten? Awit kula menika boten kok tanding kalawan Senopati wadon Purbaretna. Kula mundur saking satengahipun rarangkana. Dadi perkarane kowe lingsem iki mang perkara kowe kalah kelawan Senopati wadon kengaran Purbaretna. Umpami kula kawon kali Senopati ceri-ceripun priya boten menapa-napa. Nanging kok kula menika tasih klebet anak murid wonten ing Mandaraga. Nanging ingin menapa kula kawon kali Senopati wadon yang paling asma Kumara. Jejering satriya yen wis panimagot yuda ing Laranggana Surantani aja miyas marang dayaning musuh najan to wadon jroning kowe tanding lamun to kuwi ora linambaran watak kasatriyanku tundhone yo bakal nandhang wirang sing entas kok lakon iki. Lah terus karepmu ki apa? Lah nek wis kalah ya ditrima kalahe ngelak ya wis rampung. Boten. Ora, Nek kula mboten saged munduraken Senopati Purbaretna. nyatane kowe kalah. Terus kowe arep apa? Mila saking menika, Bapa. Kula badhe nyuwun senjata pitulungan kan Bapa. Kula badhe nyuwun ngampil wujudipun pusaka agemanipun Bapa. Boten wonten sanes namung tombak Kyai Pleret. Piye? Kowe bakal nganti Kiai Pleret. Surantani. Pancen Kiai Pleret iki wis ana tangan. Nanging waling Kiai Pleret saka Plangkan iki ora kinarya kanggo merang, nanging sedya bakal ndak jamasi. Saya meneh mung perkara sing durung kinaruan abot aja nganti gunakake Kiai Pleret. Nanging ini menapa boten kok cetha. Yen to wonten ing Praja Mataram medal sak menika ringkih awet saking tumindakipun Bupati Pemalang. Najan to sak ringkih-ringkih Praja Mataram. Ndak pene ngerti yo Surantani. Okeng para pinter wis ngendika aja nganti Kiai Pleret minangka pepayuning Praja Mataram. Iki wale kanthi nesta beda nek pancen Mataram kaponcok ing bebaya kaya-kaya wis sinawang ora ana peranganing kawula to Senopati. Kowe lagi kena gunake Kiai Pleret. Gene apa kaya ngono? Kiai Pleret iki ra sakbaening senjata aja nganti ana korban mung krana lanciping lan kukuing tumbak Kiai Pleret Surantani. Menawi kados mekaten panjenengan boten ngulungaken tombak Kyai Pleret. Yo kok teges wong tuwa ora nulungake iki ora nanging tak kira isih akeh dalan murih bisa tentreming jagat Mataram. Wis yen kowe ngakoni kalah ditampa rasa isin mengko wong suwa sing bakal budidaya perkara iki golek dalan liya supaya wong Pemalang bisa tak endhaki.
ayo ngono lah yo apik. Sewu. Lah menika suwi. Kula pinten kok cangkring wonten ing mandarakan endang. Duh. Aku ora ngerti wis tani. Kaya ngono kuwi wong yen to wis kapanjenengan watak ing ngangkara. Sing ana mung bener, ning kowe ora milah mengko bener iki dadine piye? Kowe cilaka Surotani. Apa Purba? Kasunyatan. Oh, kasul tanam-tanas mundur saka payiten saka aku. Aja bunga atimu gembelo sirahku. Pancen mikos mono aku mundurake saka ing langkah pait. Nang anggonku maju ana sak tengerang-ranggone sing kaping 7. Aku kudu bisa mbalekake kowe lan bisa merjaya kalawan Yen tel sakral jagat tau tanding ngono. maju lan lebane Ora bakal kepiye. No! No! Por
Bojoku yo katresnanku.
Woi, polang jiwa bento. Polang jiwa edan ditinggal mati bojone. Woi. Woi. Polang jiwa edan. Senopati edan. Sen. Ganteng-ganteng edan woi. Wadon, ojo lo mentarap, ojo melu. Godes wicara